Lho lah iya, ning saiki coba do mikir, he. Aja padha turu sore. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Kenyataan. Pia. Dian ki gaweane apa ya? Kok jare ana sing tau ngomong yen gaweane ki ra genah ngono kuwi lho. Kan mesake bulurah to. Yen nganti duwe mantu gaweane ra genah ngono kuwi lho ya. Ana sing tau ngomong yen gaweane Dian ki mlebu metu hotel ngono kuwi lho. Terus neng mall karo wong lanang bareng ki gawean apa ya? Kok jek enek umat sing kaya ngene. Pia. Lah ya mesti ki Dian dadi omongan to, Bu. Lho lah iya, ning saiki coba do mikir, he. Aku ki bukane nyilikke bandane keluargane Dian lho ya, he. Cetha kecile Dian ki ditinggal minggat karo bapakne ya. Ibune wis duwe sawah ya ora sepiro. Mulakno rampung SMA dheweke ora kuliah. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Pia. Iki coba delok. Iya, Bu. Delok, Bu. Delok ge. Masa kayak gini tuh fotonya delok ya? Jempel-jempelan kan ya. Makane dan duwe HP kuwi ora mung dienggo gaya tok, ning nggo golek informasi ngono lho. Ya, Aku kok weruh fotone Dian kok merinding kabeh. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Pia.